ngebes ora oleh. Ora oleh ngetesme kok ngebes iku lho, Pak. Lah kok wayah jam nyamene iku ya wayah sing ngebes-ngebese iku kok iso. Susahe dadi dagelan ndak ngene iki ya. Lah apa kok susah? Dagelan kok susah iku dagelan apa? Lah kok ora susah piye? Dagelan iku malah iki piye kok dagelan kok susah? Lah kok ora susah piye? Lah piye? Dagelan metu bareng wong lunga pasar. Dadi sing nonton wis karek wong telu. Wong lunga pasar kok mbok susahan. Lah piye? Niki ya malah enak. Enake gondi. Yo iku pokoke kok iso. Ya aja mbok sulayani ngono. Ora perkara sulaya aku ndek awan mau ya kudu. Kayak iki tembung kok iso ora mapan belas. Piye? Kok aja mbok aja sulayani. Sulaya iku apa ngono lho? Terus ora sapa? Lah iya aneh Ana ya aja digarap. Ayo ah. Aku iki mau mbok aja ngresula. Sulaya iku mblenjani. Ya wis ah. Ayo wis diomong ta ora kok? Dinteni kok. Wis diomong ta ora? Lho ya sida mau dagelan metu ora omong. Lah ayo ndak ngomong. Lah perkara omong Apa jane ndi lah dhewe? Lah apa kok ngomong wis tengah telu kok ngomong langsung gas nyanyi ngono ae kok. Wabillahi taufik wal Hidayah. Kowe kok iso bingung ana apa ndek awan? Aku ndek awan iku amen rene iku iso mari iku tukaran karo wong ngarit. Apa? Aku desa kene dak lagi roh pisan iki ya. Heeh. Lah delalah aku takok wong ngarit ning gone sawah. Aku takon, "Mas, nuwun sewu. Niki sing nanggap ketoprak niku teruse Pak Sumarlan daleme pundi?" Lah kowe takon ngono. Lah kowe takon ngono. Heeh. Saurane piye? Saurane. Saurane nuwun sewu, Pak. Niki teng mriki mboten enten Pak Sumarlan. Sing wonten Pak Prokol. Lah aku mikir Pak sapa? Prokol iki sapa, Cah? Wah aku roh. Sapa? Prokol kok ketokane kok obat emah. Kok obat mah. Lho, Mosok gak ono ya iki prene jenenge Pak Sumarlan sing gede damel kok. lah iya Sumarlan. Lah iya. Kono yo ngeyel Prokol Mas teng mriki mboten enten. Nah, obat aku niliki jadwal tulisane yo Pak Sumarlan. Sumarlan. Heeh. Lu ngomong iso ngeyel ngomong nek Prokol ae lho Prokol iki kira obat mau apa? Obat weteng Obat iku weteng. Prokol. Ngajak tukaran wong iki aku. Ya ora ngono kok. Lah piye? Lah kaya ibarate iki Pak nuwun sewu saurunge. Kowe jenenge Mas Asli ya ora sapa? goblok. Lah sapa? Sarno ngono kok lali jenenge dhewe kowe. Aku dhewe lali yo. Lho sik jenenge sapa iki dekne asli? Sarno? Alah no Sarno. Kowe iki dhewe ora roh artine Sarno iki apa no? Lho artine Sarno ya apa? Metu mak aku iku arep lairno dilalah lunga pasar ning Juwana. Metuku ning pasar, jane pas nek gone kono. Dene Sarno. Tak kira pas ning pasar kowe gak ono. Layak kok nemen sapa pasar sebule. Ning aku ya seneng orang ngetang jeneng iku kaya piye sing penting seger kewarasan. Kaya ngene iki mau aku ya langsung sowan ning gone daleme Bapak Sumarlan. Bapak Sumarlan alias Prokol. Tuamune sedina tak ngerti ya semono Banyu mili. Aku ya gumun kulino kumpulane wong beras. Wah, lho iku ngetarani nak Bapak Sumarlan kuwi piyayine Semana. Grapyak Semana. Aku terus mau wong jenenge aku nek nggone kene diweni mangan ya diwenehi rokok. Aku sowan ning daleme silaturahmi. Weh, ya kudune ngono Oh, wong ya kowe. kudu ngono. Wong-wong telu sing tuwa dhewe iki Iya. kowe ya kudune ngono Nek ngekeki contoh sing apik. Aku bomah ketemu sing wedok. Jih, ketemu Bu Prokol. Nuwun sewu, Bu. Heeh. Wonten apa gula kok sak-sakan niki keng pundi? Iya. Niki sumbangane kalih tangga teparo. Oh, Wah, aku gumun tenan. Guyub rukune jos, Pak. Jas. Gula tak ngerti yo sak-sakan. Rokok kerdus-kerdusan. Lah berase yo sak-sakan nganti tumpukan. Lah ngono ku wah niki berase nganti tumpukan, Bu. Nggih, Om ngono. Lah terus Omongane yo apik yo penak. ya wong jenenge Bu Sumarlan. Bu Sumarlan iku wae piyayine lah iku ya grapyak padha wae. Ngene iki yo gathuk aku ngono. Lho, jenengan kita kok ngloro ya pengen betok ing sak-sak nggih monggo, Mas. Loh, Bu Bu Sumarlan. Sumarlan iki nawani kowe ngono. Wih, kok lomo. Lho, rumah sampe Bu Sumarlan iki wonge lomo. Kowe Dane ditawani. melok. Beras sak-sak. Kowe ditawani kon nggawa Kok sak-sak. nggawa sak-sak. Aku yo muni matur nuwun, Bu, aku ngono. Pak Sumarlan ndungu. Iya, Sapa, Bu? Iki lho dagelane tak tawani tak kon nggo beras sak-sak.
Aja nek sak-sak Bu, 5 sak tak kon nggawa. Pak Sumarlan kula. Malah 5 sak lho Pak Sumarlan kok apike ngono. 5 sak. Jos tenan. Ning sing guri jawabe ra pato penak. Lah piye? Ning Piye? anggere cocok regane. Lah mbok aku bakul beras ngono wadol Kok iso angger ae. Lah nek aku kok tuku beras kok kene tekan kono lek ku nggawa ya piye wong aku adoh. Ning iki lho Pak Jane. Piye? Aku pe munggah iki ora rodok ra penak Pak. Lah apa kok ora kepenak? Loro aku ndadak. Lho perkara lara apa? Kamangka sore mah aku ya seger kewarasan nak ya ngono lho. Heeh. Ning aku mau pas basa taman nak sego pas bar keplok sego metu. Iya ta. Aku ngerti wala. Piye, Le? Metu rono ambek delok keprok pas kewan-kewan metu. Ana macan ambek ula ngaor kok. Wala Pak Sumaran nyenengno Pak. Keplok-keplok ambek ya awak. Apike lho iya Anak anu Pak Gajah lho di video Pak Sumarlan ning gandeng macan metu sing singa gedhi ku lho. Bu Sumaran omane sithik kok nglarakno ati nganti lara tak pikiran saiki Lah aku. perkarane Omongan iki ngerti ta ora? piye? Ora gumun kowe singa ketoke ngowar karo nggawa sapiku loro. Mending ngono arek Pak. Mosok sapine digawa. Omongan tak Nguntak sapine loro. Mosok sapine Agung Budaya apa jenenge? Singa. Singane Agung Budaya iso mangan sapi. Ning aku setuju karo Bu Sumaran. Lah nek ngono, Lah saiki sapi stok regane pira? Yo 20 juta lah. Lah tanggapane Agung Budaya iki pira? Ya sekitar 40-an. Lah ora sapi loro. iya le. Ya setuju aku. Kowe Kowe keapik. Lah kok iso mbok pikir nganti lara. Iku ora perkara mikir singane iso mangan sapine Pak Sumarlan. Ngancen niku yo bayarane semono kok iso. Lah ya ora sapi loro sing penting ae duntal macan iku kok iso. Ning mbah piye awake dhewe wong telu Iya. iki ya kudune aja ngasih pedhot ngucap syukur karo ngekeki donga pangestu kagem sing kagungan damel donga pangestu kagem sing dimantenke karo sing ditetakake. Dadi iki mantenan Dobel mulak maniku aku gonduk karo Pak Sumarlan. Lah perkara Gonduke mang gonduk perkara apa? Ya perkara mau sapi. Perkara sapi Bu Sumarlan. Kowe gandukem perkara apa? perkara mang. Perkara beras iku mang. Aku gonduk kurang ngono. Perkara apa? Bangetan kok ngene iki ya Kecoprak Agung Budaya ditanggap rabine saiki nikahnone. Sunate sesuk ditanggap neh ngono dak ya kenek kok ngirit men lah cah kok. Iku ora aja ngono, iku mau wis didum. Sapine wedak loro. Sitokan saja tanggo nikahan sitok, Bu sunatan sitok ya pas. Berarti Ketoprake sesuk ning kene neh ngono lho maksudku. Senengen kowe ae. Ngene lho Dik. Ya. Ayo wong iki wis 2:30. Awake dhewe mumpung isih ana sik nenggani do diparingi panglipur nyanyi-nyanyi. Masuk. Sesuk ki nimbale ning adu. Mosok sesuk itu nimbale kok adoh nimbale ning ndi? Ning Karangbale. Karangbale iku adoh mosok. Ngaduh ah. Karang balene dhewe-dhewe. Nah ngono lho maksudnya. Ayo awakmu sing enom diaturi lagu napa sik iki? Aku Sing isih mirsani. kanggo tombo kangenku Mas. Heeh. Tak weki tombo kangen lho. Masuk. Diaturi tombo kangen kagem sedaya kemawon kang tasih wonten mriki. Niki ya lumantar live streaming lho, Dik. Al Kanggo dulurku lanang. Sapa? Kowe kok biyen mula tak warahi kok ora iso ki lho. Al Rabiah wae. Oh jenenge Robiah aku lek golek jeneng teko Mesir Arab kono Mas. Ayo diaturi napa niki wau? Tombo kangen. Tombo kangen. Menika konjo atur dumateng para kadang kang tasih wonten mriki saha wonten dalemipun piyambak-piyambak wong iki live streaming. Iki menawa kok ndelok langsung karo turu. Menawa. Ya distale pasar sapa sing. Lah iya. Ketoprak Agung Budaya pirang-pirang dina streaming terus. Amin ya wis Mbah. pokoke muga-muga iki piyayi-piyayi sing teng mriki diparingi sehat terus pokoke wis. Amin amin amin. Semoga Ya apa iki mau kok awal. Lho ya nek kandhani kok. kucing iku. Lho, Iki iki lan apa cah? Iku rek, iku mang lho sing mangan sapi mang lho.
lagu campursari. Nah, iki mumpung piyai-piyai sepuh tesih wonten mriki, aku tak jajal langgaman sing kepinuk. Gamelane karo orjene kersane dituthuk sami mawon. Ya, bareng-bareng niki dipun aturi setunggal tembang wonten Lara Wuyung. Nah, menika kunjuk atur dumateng para kadang tamu ingkang dhat kinurmatan saha para sedulur-sedulur sederekipun Bapak Sumarlan ingkang tasih wonten mriki nggih. Lara Wuyung. Nyuwun ting-tinganipun sepinten nggih? Ya kira-kira nek sak rembulane sumunan dadari lintang-lintang angepak itawang iki songgene sapa ya kok iso dirupno pating sumu nareca yani wanciratri waslarut swara angin sumripit ngibrit sang saya gegerit mana wong kang landang wuyung ketaman loro asmoro paribasan wilangan songolan kalih mugi walasa mring kula
Alhamdulillah loh ya alhamdulillah Dik sing penting awake dhewe ngaturke gunging panuwun kanggo sing mangku gati Bapak Sumarlan ayo do diparingi donga sing genah muga-muga keluarga ageng Bapak Sumarlan sak sampunipun ngrawuhke ketoprak agung budaya tansah pinaringan rejeki ingkang barokah amin nah putra sing dinikahke dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah ingkang ditetake mugi tansah dadi putra ingkang solih migunani nusa bangsa lan agama dadi putra sing bejo donya akhirat. Amin. Yuk awake dhewe do golek pawarta. Yo ora usah. Arep serake sesuwen. Yuk, ndorono wae.